Gedhe pangapuramu, Kang Mas, papujanku. Bali ning geni kobar isine bumi kiri karo angatari jarit isine bumi. Oh, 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 oh. Kaya iki ning jagat kahanan sumuk sesaking panandhang jagat geget panas makan kentar kahanane ya kahanan geni kaya geni kuasane ya geni idune geni tumindake geni rakyat geni pamerentah ya geni benda geni jagat geni. Sekali lagi. Suwuk. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah, amma ba'du, Nduk. Anakku sing ndak tresnani, anakku sing setinik-tinik limbuk, piye yung nimbali marang aku? Leren sawetara ya, Nduk, ngono mak. Ingkang baku ya kuwi ngaturake apa wigatine awake dhewe sak kanca. Iya, Tinimbalan sowan marak mangarsa ana ing kene. Oh, ngono. Heeh, iya. Ora lali ya kuwi kang angka sepisan ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake. Iya. Kejaba mung ngaturake puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi. Iya. Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, yang Widiwasa. Oh, ngono ya, Mak. Oh iya, Sebabe apa? Sebabe ya mung panjenengane sing wis maringi malimbar kenikmatan wujude kesehatan, becik kesehatan lahir, becik kesehatan batin lho. Oh, ngono. Heeh, ya. Mokal tanpa nikmating pangeran, ya. Awake dhewe sak kanca kang sarta kabeh para warga masyarakat bisa lek-lekan tirakatan bareng. Oh, ngono. Heeh, ya. Aku arep takon karo Biyung, takon babakan apa no? Iki hajate apa, acarane apa? Kok ketok lek regeng, ketok lek gayeng. Aku nyadong dawuh menyang Biyung, iki janjane acarane apa? Ngene ya, Nok, piye? Iki acarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi hari ulang tahun Partai Nasdem. Hari ulang tahun Partai Nasdem, ah? Sing kepira? Yang sudah ya kuwi mencapai ke 11 tahun. Oh, ngono, ah. 11 tahun, ah. Partai Nasdem, ah. Luar biasa. 11 tahun iki angkane 1 karo 1. Heeh. Dijumlah loro. Loro ki apa mengku werdi? Loro ki sesuai dengan hashtagnya. Apa kuwi? Hashtag iki loro, ya kuwi satu, yaitu adalah merajut kebangsaan, kedua merawat kemanusiaan. Wah iya. Wah, ngono, mak, ya. Wah, luar biasa iki mau sing paring dawuh sambutan mau sore uga pirang-pirang, ah. Mau ana sing kandha, ana sing paring dawuh bengi iki acara Nasdem hari ulang tahun ke-11 tahun, heeh. Acarane wayangan. Lah iya. Jare mau dawuh mau ingkang winengku kinurmatan, wayang iki budaya sing hampir punah sing wis dimoi karo para kalangan muda. Lah iya, heeh. Sing wis ora menggemari wayang, dawuhe mau ngono, heeh. Nanging yen miturut aku tiba kosok balen kok. Oh, ngono. Heeh, dadi paring dawuh kaya ngono kuwi mau aku ora trima. Ora trima, heeh. Sebab semakin kesini yaitu wayang tak kira akan semakin lestari dan semakin tetap jaya. Oh, ngono. Heeh. Buktine ora ana janji dan sing bermuluk-muluk ya kuwi wayang yang diarani hampir punah kuwi dijawab oleh Partai Nasdem, dijawab langsung oleh Partai Nasdem, heeh, dijawabe melalui bukti dan tindakan nyata. Apa kuwi tindakan nyatane? Yo nanggap wayang ngono. Oh, nanggap wayang, heeh, iki tindakan suatu bukti nyata. Oh, ngono, heeh. Ya kuwi Partai Nasdem sing seneng nguri-nguri kabudayan khususnya wayang kulit. Oh, ngono ya, Mak. Heeh. Dengan adanya Partai Nasdem ulang tahun ke-11 tahun, heeh. Iki ngadani acara wayangan gelar kelir gantung gong. Miturute Biyung iki wis mbuktekake telung perkara kok, Nok. Telung perkara. Heeh. Telung perkara kuwi mau apa wae? Sing angka 1 ya kuwi Partai Nasdem adalah partai yang dekat dengan seni dan budaya. Partai Nasdem adalah partai yang dekat dengan seni dan budaya. Ah. Oh ngono, ah. Tresno marang kabudayan kang dadi wujud karakter jati diri bangsa negara Indonesia. Oh ngono, ah. Dadi awake dhewe iki wong Jawa, awake dhewe iki wong Indonesia. Karaktere wis beda karo wong manca, karo wong luar negeri. Arepa tiru-tiru wong luar negeri, wong pakanane wis beda, irunge wae wis beda. Ayo genah beda sekabehane, ah. Termasuk budayane. Oh ngono, ah. Partai Nasdem telah menjawab ya kuwi karaktere bangsa Indonesia adalah dengan budayanya. Oh ngono ya, Mak. Ah. Apa meneh mau pangandikane sambutan mau sore ana sing ngandharake politik Wali Songo. Oh ngono, ah. Wali Songo apa meneh wis terkenal empat kiblat lima pancer. Ayo. Yang selalu menebar kedamaian dengan sarana dan media kebudayaan wayang kulit. Oh ngono, Mak. Iya. Kuwi bukti sing pertama, bukti sing pertama, bukti sing kedua, Partai Nasdem kok gelem nanggap wayang ki tegese partai sing dekat dengan rakyat. Kok iso ngarani ngono? Mergo wayang kuwi ya kuwi gerakan kabudayan sing mengakar rumput. Oh ngono. Heeh, diterima di semua kalangan. Oh ngono. Heeh. Kalangan bawah, kalangan menengah, kalangan atas kabeh nampa wayang. Mergo wayang dhewe kuwi sifate ya fleksibel, sifate luwes, betul. Oh ngono. Iso nonton wayang bareng, ora bedak-bedake, kabeh nonton bareng ning kene, tumplek-blek ana ing kene. Iki wujud kepedulian Partai Nasdem anggone mendekat dengan rakyat. Oh ngono ya, Mak. Ya. Lah sing ketelu buktine apa Partai Nasdem kok gelem nanggap wayang iki membuktikan apa meneh? Ya sing dadi brandinge Partai Nasdem itu sendiri apa kuwi? Ya kuwi Partai Nasdem ki nak akeh-akeh anggotane, heeh, kuwi dari kalangan pemuda. Oh ngono, isih nom-nom, heeh, isih seger-seger. Lah iya, Mula ki dijumbuhke, lah iya disumbutke, heeh. Nanggap wayang, gelar kelir, gantung gong, dalange ya isih nom. Oh ngono, heeh. Sindene isih nom, penabuhe isih nom. Oh ngono, heeh, tuwek sithik tak pateni, Nduk. Wis ya. Iya, heeh, iya. Iya, luar biasa, luar biasa. Mula ora ana eleke, ora ana rugine. Ha iya. Aku ngaturake patur nuwun terima kasih yang sangat banyak. Oh, ngono, heeh. Kanggo sapa wae? Kanggo ya kuwi sing baku, heeh, kang angka 1 ya kuwi Kak Yogi Dirgantara. Oh ngono, heeh. Sing wis ndak anggep kaya kang masku dhewe, dudu sapa-sapa, dudu wong liya. Heeh, wong liya manjing sedulur ya kaya ngono kuwi, Nduk. Oh iya. Heeh. Kedua ya kuwi Kak Ratna. Wah iya, heeh. Sing kepareng rawuh undangane sapa wae. Iki mau sore sing kepareng rawuh dirawuhi Bapak Gunawan Widagdo ingkang mewakili ya kuwi PLT Bupati Nganjuk Bapak Marhen sing ora bisa rawuh merga ana halangan. Lah iya, Angka pindho undangane ya kuwi Ketua DPD Partai Nasdem Nganjuk Pak Haji Heri Widianto dan DPW Partai Nasdem Jatim Kak Misbah. Oh ya, Kak Iswanto, Kak Arani dan semua legislatif. Oh, legislatif Kak Yogi Dirgantara mau. Ah, wah iki mau sore ya wis nemoni awake dhewe, jagongan karo awake dhewe. Ah. Iya. Dandim Nganjuk, Kapolres Nganjuk utawa kang mewakili uga kepareng rawuh. Heeh, uga kepareng rawuh. Iya. Wah, luar biasa. Ah. Disumbutke nok, disumbutke. Heeh. Ngaturke matur nuwun tanpa upama ya no, awake dhewe ngatasé seniman muda isih diparingi ya kuwi ajang utawa kanggo kiprah mengembangkan kreativitas, mergo awake dhewe iki ya termasuk putra daerah Kabupaten Nganjuk ini. Oh ngono. Ah, yang juga ikut mempunyai kewajiban ikut andil dalam ya kuwi membangun daerah Kabupaten Nganjuk. Mergo membangun daerah Kabupaten Nganjuk berjuang iki ya dalane maneka warna. Oh ngono. Heeh. Ana sing lewat politik kaya Kang Masku, heeh, Mas Yogi Dirgantara. Ah, yen aku lewat budaya, heeh, awake dhewe berjuange lewat budaya. Kabeh melalui jalannya masing-masing untuk Nganjuk tercinta. Oh ngono. Ah. Mau sore uga ana donor darah. Oh ngono. Ah. Bekerja sama Nasdem Nganjuk bersama dengan Sobat Anies Baswedan. Oh ngono. Ah, ya mau wis diadani. Ah, luar biasa. Ah. Wah, hebat luar biasa dasare. Wiwit sore mau aku tekan kene nuansane wis sarwa biru. Ah. Biru. Biru iki bisa ditiru. Oh, bisa ditiru. Ah. Awis cetha ngeglo kang tanpa warana. Lah iya, heeh, Partai Nasdem anggone berkiprah ya kuwi restorasi dan perubahan yang menjadi nafas perjuangannya. Wah iya. Lan ora lali tansah nguri-nguri kabudayan. Oh ngono mak. Luar biasa ya didongake, didongake ya, Nok. Muga-muga hari ulang tahun yang sudah mencapai umur 11 tahun ya, Partai Nasdem setelah acara pada malam hari ini semoga dapat semakin jaya, selangkah lebih maju, dan doa dan harapan semua anggota Partai Nasdem, legislatif, DPW Partai, Ketua DPD Partai Nasdem, sing paring dawuh pangandikan mau sore, harapane muga-muga ning Nganjuk 2024 bisa menang. Oh ngono. Ah, amin amin ya rabbal alamin. Ah. Ya, dilaras pelog digriming, Mbah, ben ora kaya pengajian. Ya. Ya. Jebul kae sing dak anti. Wirang-wirang. Sinten namine, Mas? Ketua Nasdem Nganjuk. Ketua Nasdem Nganjuk. Ya, Pak Heri Widianto. Pak Heri Widianto. Terus? Nah, katuran minggah wonten pepanggungan. Nah, biasanya nek siji munggah mengko kabeh melu munggah. Oh, Kok nyeret begitu. Nyeret liyane. Oh iya. Monggo, Pak Heri. Monggo, Pak Heri Widianto ingkang lenggah Ketua Nasdem Nganjuk kula aturi minggah wonten pepanggungan. Yuk disepoti Gundul, duduk, gundul, duduk, duduk. Pacul, cul, Pak Heri gundul. Ya, sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Anjih, niki wau kiyambakan napa kalih nyunyai? Beserta mantan pacar. Mantan pacar. Oh, berarti istri. Siap. Anjih. Kok mboten diajak minggah, Pak? Mengke cemburu, Bu. Ibu oh ya ampun cantike. Pak Heri mboten napa-napa nggih teng mriki nggih? Oh nggih, ampun ampun cemburu nggih. Anggap kula anake mawon nggih. Wah. Dipinjam satu hari. Dipinjam satu hari. Mboten, kula mboten minjam jenengan. Nggih, niki pripun, Mas? Oh, nggih, kare putune. Monggo katuran paring dawuh, Pak, sepatah dua patah kata komentar pada malam hari ini kados pundi, katuran paring dawuh. Apa? Oh nggih, angsal-angsal. Mau ngajak Mas Yogi kalih sinten, Pak? Saya mohon sekretaris saya, Kakak Yogi, mendampingi saya. Mas Yogi ki ora gelem apa enggak gelem apa panggah dipaksa. Ayo, Mas Yogi. Yang kedua, tetep munggah. Sahabat saya, Ketua Komisi 3 DPRD Kabupaten Kediri, Kakak Anto, monggo mendampingi. Iki rada ndredeg lah nggo dhewe ngene. Kakak Yogi dan Kakak Anto. Monggo, Pak. Heeh. Mangga. Monggo kula aturi. Monggo, Pak. Ayo duduk, duduk. Monggo, Kak Yogi, Kak Anto. Katuran minggah wonten ing pepanggungan. Menika yang perintah Ketua Partai Nasdem Nganjuk, Pak Eri ya. Bu Dewan Mbak Ratna Wulandari nggih. Monggo katuran minggah wonten pepanggungan. Ayo. Berikutnya ketua fraksi saya, Nggih, sinten, Pak? Kakak Ratna. Kakak Ratna. Monggo kula aturi. Kak Ratna Wulandari nggih. Ben penuh panggungnya. Nggih. Pak Dalang. Nggih. Leres niku, Pak. Heeh. Ibiat. Heeh. Kak Ratna, monggo. Monggo, Bu. Oh, Kak Ratna, monggo, Pak. Sampun komplit. Komplit. Ampun. Mas Dalang. Nggih, alhamdulillah. Jadi gantian yang ngasih ular-ular, Mas Dalang. Oh, nggih no, nggih. Tadi Leres saat niku. pembukaan saya di depan sudah ngasih ular-ular, ngasih sambutan. Giliran yang kedua ini Mas Yogi. sekretaris saya, Kakak Yogi, untuk menyampaikan ular-ularnya. Monggo. Ular-ular. Ular-ular. Ular piton-piton. Bismillahirrahmanirrahim. Nyuwun sewu, Kakak Ketua. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini yang saya hormati Kakak Ketua DPD Partai Nasdem Kabupaten Nganjuk, Kakak Heri Widianto. Dan yang saya hormati dari Kakak Ketua Fraksi Partai Nasdem Kabupaten Nganjuk, Kakak Ratna Wulandari. Dan yang saya hormati sahabat Partai Nasdem dari Kabupaten Kediri, fraksi Partai Nasdem di DPRD Kabupaten Kediri, Kakak Anto. Dan tidak lupa yang saya hormati dari kakak-kakak DPW Partai Nasdem Jawa Timur yang hadir pada malam hari ini, dan tidak lupa yang saya hormati kepada semua tamu undangan dan tokoh-tokoh warga masyarakat yang hadir untuk acara HUT Partai Nasdem ke-11. Dan tidak lupa, Mas Dalang, saya ucapkan terima kasih bersama kru Panjak telah mensukseskan acara HUT Partai Nasdem di Kabupaten Nganjuk. Semoga Partai Nasdem ke depan, khususnya di tahun 2024, ini sebuah wujud bentuk kebersamaan kita, bentuk kepedulian kita, bagaimana kita 2024 siap untuk menjadi pemenang di Amin. Kabupaten Nganjuk. Dan tidak lupa lagi saya ucapkan terima kasih kepada seluruh panitia, yaitu struktur DPD Partai Nasdem di Kabupaten Nganjuk, telah mensukseskan acara HUT Partai Nasdem dengan menggelar pagelaran wayang kulit yang diselenggarakan pada malam hari ini. Dan juga terima kasih atas semua partisipasi terhadap bacaleg-bacaleg Partai Nasdem yang juga ikut serta bagaimana acara ini HUT Partai Nasdem terselenggara dengan sukses. Jadi kita mewakili dari DPD Partai Nasdem mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada semua pihak, kepada pihak-pihak keamanan juga saya ucapkan terima kasih. Untuk sementara itu yang dapat saya sampaikan. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini Mas Dalang, Nggih. Kalau kakak kita satu, senior kita ini Kakak Antok dari Kediri. Oh nggih. Ya, paling enggak nyuwun wejangan-wejanganipun. Oh nggih, leres, Pak. Nggih. Nggih. Monggo, kula Pitutur-pituturipun nggih. Wah, senior menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Selamat malam, salam sejahtera untuk kita semua. Yang saya hormati Kak Eri, kolega saya, teman saya ini, guru saya juga. Ngoten nggih. Perwakilan dari DPW Jawa Timur, teman-teman fraksi dari DPRD Kabupaten Nganjuk, tidak lupa semua tamu undangan yang tidak saya sebutkan satu persatu yang saya hormati. Saya sama dengan penjenengan punya malam ini adalah tamu undangan. Mestinya saya duduknya di sana menikmati penjenengan. Tapi kok saya didapuk di depan ini. Tapi tidak apa-apa. Nggih, pertama saya mengucapkan selamat Pak Heri, nggih, atas kepemimpinan Pak Heri untuk DPD Nganjuk, nggih. Mudah-mudahan, saya yakin dengan kolega saya ini, insya Allah Nganjuk nanti minimal nanti bisa mendapatkan 10 kursi, Pak, ya. Amin. Iya, mudah-mudahan. Amin. Ya, saya yakin apalagi ditunjang dengan Mas Yogi, Mbak Ratna, sahabat saya ini ya. Mudah-mudahan Nganjuk harapan saya sukses juga, nanti tentu Kediri juga akan mengikuti sukses ya. Amin. Intinya saya malam ini sebagai tamu mengapresiasi, ini bukti nyata bahwa Nasdem juga mewuri-wuri budaya ya. Jadi malam hari ini digelar wayang kulit ini luar biasa, malah Kediri belum ini, insya Allah nanti menyusul. Tadi Pak Heri BCI nanti Kediri gelar, Pak Antok, nanti anggarannya juga dari saya gitu. Luar biasa ini. Mungkin itu saja ya dari saya, nanti. kalau lama-lama nanti seperti kayak lomba pidato dan lain. Terima kasih, kurang lebihnya mohon maaf. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Duh, Pak, nyanyi Mugi-mugi riyen. ndek wau Kediri menyampaikan wayangan, mugi-mugi dalange sami. Amin, amin, amin. Amin, amin. Dalang Amin. Nasdem niki. Oh nggih, dalang Nasdem nggih. Sing muda ganteng di sana. Wah, cocok. Terus Mas Dalang, Nggih, pripun, ini kados pundi? disuruh apa lagi kita ini? Lho, Kak Anu, Kak sinten? Kak Ratna. Kak Ratna. Mboten menyampaikan. Kak Ratna. Pengen ngerti suarane Mas Dalang. Ya, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah diberikan waktu malam ini. Ini untuk mukadimahnya saya ngikut Kakak Yogi sama Kakak Antok saja. Karena kalau sama senior ini kalau nggak ngikut nanti takut kualat. Pada malam hari ini terima kasih karena atas kepemimpinan ketua saya kita bisa mengadakan kegiatan HUT Partai Nasdem yang ke-11 dengan meriah pada malam hari ini. Saya hanya ingin mengucapkan untuk Partai Nasdem selamat ulang tahun yang ke-11. Insya Allah 2024 menang. Amin. Ya. Amin. Gonge Mas Dalang jan mantep. Makasih. Nggih, makasih Nggih, Kak Ratna. terima kasih. Hanya sepatah dua patah kata saya rasa sudah cukup karena ini nanti kasihan kakak Nikennya, karena saya yakin panjenengan semua yang ada di sini ini masih ingin mendengarkan suara sama ini kecantikannya kakak Niken ini. Saya sendiri juga kagum dari tadi soalnya. Mohon mekaten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Monggo niki wonten pamundutan lagu napa, menapa badhe nembang piyambak napa suareng-sareng? Monggo. Kakak Antok ini jago ini. Wah, nggih Kakak Antok. Kula manut dirijene, Ketua. Oh nggih. Kula tak backing vokal Nggih, mawon. kados pundi Kakak Antok? Ketika Kakak Akbar bertanya. Nggih. Kados pundi, menapa? Mun panyuwunan lagu napa, menapa badhe nembang, napa request? Nggih, napa beksa mawon? Napa dangdut? Mboten Nggih, wonten monggo niki dangdute. sakersa niki. Nggih. Nggih. Boleh. Aja dibanding-bandingno. Oke, aja dibanding-bandingke ya. Nggih. Ketua request aja dibanding-bandingke. Oke. Sip. Ya. Mangga Mas Tris, yuk joget bareng-bareng ning kene ben gumyak. Dik Niken ikut ya. Joget bareng, oke. Mangga. Yuk, mangga. Ayo. Oh, siap. Yuk. Astabrata.